Para sedulur ayo padha sembahyang malaikating Allah. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Malaikating Allah nglantaraken dawuh dhateng Ibu Dewi Maria. Lajeng Sang Dewi anggarbeni saking kuasaning Yang Roh Suci. Sembah bekti kawula Dewi Maria, kekasih Allah, Pangeran nunggiling panjenengan dalem, sami-sami wanita Sang Dewi pinuji piyambak. Saha pinuji ugi wing salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa, sami nyuwun pangestu dalem samangke tuwin benjing dumugining pejah. Kawula abdining Allah sendika ing dawuh dalem. Sembah bekti kawula Dewi Maria, kekasih Allah, Pangeran nunggil ing panjenengan dalem, sami-sami wanita Sang Dewi pinuji piyambak. Saha pinuji ugi wing salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem samangke tuwin benjing dumugining pejah. Sang Sabda lajeng dados manungsa yektos nunggil ing kawula. Sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran nunggiling panjenengan dalem sami-sami wanita Sang Dewi pinuji piyambak. Saha pinuji guweng salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem samangke tuwin benjing dumugining pejah. Dewi ibuning Allah nyuwun pangestu dalem supados pantes nampi ganjaran kasagan dalem Sang Kristus. Suawi sami munjuk. Gusti sareh ning kawula sampun dipun wartosi dening malaikat bilih putra dalem yaktos manjalmo. Pramila kawula sami nyuwun sih pitulungan dalem supados sarana saking sangsara saha pamenthanganipun putra dalem minjing satanging badan kalau saged derek ngraosaken gesang langgeng lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Pethikan Injil Suci anggitane Santo Lukas. Linuhurna Gusti. Nalika semana para pangon padha budal gegancangan lan ketemu karo Ibu Maria lan Santo Yusuf sarta Sang Timur kang kasareake ing pamakanan. Bareng padha weruh Sang Timur nuli padha ngandel marang kabeh pangandika bab panjenengane. Kabeh padha gumun krungu critane para pangon mau. Dene Ibu Maria nyatet saking lelakon ing sakjroning batos. Para pangon nuli padha mulih karo ngluhurake lan memuji marang Allah, dene wis padha kepareng ngrungu lan meruhi sing sarwa cocok karo pangandikane para malaikat. Wolong dinane Sang Timur disupiti lan ditengeri asma Sri Yesus. Miturut pangandikane malaikat sadurunge ginarbo. Mengkono sabda dalem Gusti. Pinujiya Sang Kristus. Para sedulur kinasih, awake dhewe ana ing dina iki wis mlebu ana ing taun utawa warsa kang enggal. Umume padha gawe resolusi rencana-rencana becik kanggo nglakoni warsa sing anyar. Panjenengan sedaya mesti ya wis duwe rencana-rencana sing bakal dilakoni taun iki. Sembah nuwun konjo ing Gusti. Awake dhewe umat Katolik ing awal warsa enggal iki duwe tradisi nyuwun pangestu marang ibuning para umat beriman yaiku Ibu Maria, ibuning Sang Kristus, ibuning Allah. Dino iki awake dhewe padha mengeti riyaya Ibu Maria, ibuning Sang Kristus, ibuning Allah. Kanggone wong beriman pancen dudu rencana-rencana manungsa sing paling penting. Ibu Maria piyambak paring tulodo yen awake dhewe iki mung abdining Allah. Sing digoleki ora mung kekarepaning dhewe, ning luweh-luweh apa sing dikersakake Gusti. Kerso dalem kalampaono kawula abdining Allah. Iki sing dadi semangati awake dhewe. Awake dhewe pancen duwe rencana-rencana sing becik nanging
ukurane dudu sukses gagal, sugih miskin ora. Ora wong beriman iku sing penting dudu sukses gagale. Ning wong beriman iku sing penting Gusti manunggal ing kawula. Ora sukses ora apa-apa, anggere Gusti manunggal. Rekoso ora apa-apa, anggere Gusti manunggal ing kawula. Kuwi dadi semangat beriman kanggo awake dhewe kabeh. Kabejan sejati iku ora ana ing kon. Kasil apa ora, sukses apa gagal, ning kabejan sejati gambiraning manahe awake dhewe kabeh iku ukurane yen awake dhewe ngrasakake manunggaling Gusti ing kawula. Mula kanggone wong beriman pancen dudu rencana-rencana manusia utawa rencana-rencanane manungsa sing paling penting. Kadang kala awake dhewe uga ora ngerti apa sing dadi kersane Gusti yen awake dhewe duwe rencana banjur sing kelakon ora padha karo rencana. Awake dhewe kuciwa, awake dhewe rumangsa cuwa apa sing dadi lelakone awake dhewe. Ning kadang kala awake dhewe uga pitakonan, gawe pitakonan apa to kersane Gusti. Kuwi ora apa-apa. Awet apa? Ing waosan dina iki Ibu Maria paring tulodo supaya awake dhewe nglampahi uripe awake dhewe iki kabeh kanthi andhap asor kaya dene Ibu Dewi Maria sing nyatet kabeh mau ana ing batin. Pancen kabeh ora padha karo sing dadi pangarep-arep awake dhewe. Kabeh ora padha karo ekspektasine awake dhewe. Ning aja cilik ati, aja cupet atine. Mergo awake dhewe iki sing digoleki kersane Gusti. Mulai Ibu Maria paling tulodo nyatet ing batine awake dhewe kabeh apa sing dadi pengalaman-pengalamane awake dhewe. Para sedulur kinasih, apa to tegese nyatet ana ing atine awake dhewe utawa ing batine awake dhewe perkara-perkara kuwi? Tegese aja lali awake dhewe kudu sembahyang. Pantang kanggone wong beriman ki mandek le sembahyang, kentekan pengarep-arep mergo gagal uripe ora. Awake dhewe iki wong beriman ora oleh kentekan pengarep-arep. Mergo sing paling penting yen Gusti manunggal ing kawula. Ibu Maria paring tulodo sembahyang. Nyatet perkara-perkara ning jero batine. Yen panjenengan sedaya ngersakake rencana-rencana, wis ngrasakake rencana-rencana sing disusun ora padha karo sing dikarepake, aja langsung rumangsa uripe sia-sia. Rumangsa ambiar. Wis ora duwe pangarep-arep apa-apa. Eling, awake dhewe iki abdi ning Allah. Mula kaya dene Ibu Dewi Maria becik yen awake dhewe iki padha nyatet ana ing batine sembahyang kanthi andhap asor yen rencana-rencanane awake dhewe ora padha karo sing apa sing dikarepake Gusti. Apa sing direncanakake ora kedaden, aja cuwa atine ning disimpen ana ing ati digawa kanthi sembahyang supaya awake dhewe uga latihan dadi manungsa kang andhap asor. Para sedulur, wis akeh ahli sing padha ngendikake yen taun 2023 mengko sacara ekonomi donya ngalami pepeteng. Kabeh padha wedi bakale ngalami rekasane urip. Saiki ayo awake dhewe jujur wae. Jujur karo awake dhewe. Awake dhewe iki urip nganti tekan saiki nganggo perhitungane menungso apa perhitungane Gusti? Ayo, panjenengan padha jujur. Yen nganggo perhitungane manungsa, ora ana sing jenenge yen nganggo perhitungane manungsa, para guru, para pedagang, para tani, para ternak, kadang ternak, lan sak piturute mestine ya ora bakal bisa nyukupi kebutuhan pangan lan padinane sing samsaya dina samsaya dhuwur regane.
mestine nek diitung gajine, diitung honore ora cukup kanggo nyukupi kebutuhan padinane awake dhewe. Apa meneh kok nganti ana para guru, para pedagang, para tadang ternak, para tani lan sak piturute sing iso nyekolahke anake dhuwur-dhuwur. Ora bakal kelakon kuwi yen nganggo perhitungane manungsa. Nyatane awake dhewe kabeh iki urip ora diukur saka perhitungane manungsa. Luwih akeh pakaryane Gusti ana ing uripe awake dhewe tinimbang apa sing ditindakake awake dhewe kabeh. Mula sepisan maneh aja gentekan pengarep-arep. Yen awake dhewe mangerti awake dhewe iki ditresnani Gusti, banjur apa sing marake aku kuatir kanggo ngadepi tahun ngarep iki. Tak kira ora ana meneh. Awake dhewe mung perlu yakin yen Gusti tansah tresno marang awake dhewe. Awake dhewe mung kudu percaya Gusti bakal nyampurnakake apa sing dadi rencana-rencana sing wis awake dhewe kabeh padha nyawisake ana ing taun iki, awal taun iki. Ora bakal Gusti ninggalake awake dhewe yen awake dhewe ngalami rekasane urip kaya sing digambarake para ahli mengko ana ing taun 2023 iki. Para sedulur, ayo padha semangat anggone padha makarya. Rencana-rencana becik sing wis padha digawe kudu diuripi sing tenanan. Ditekuni. Yen hasilé ora padha karo ekspektasi, ora padha karo sing diarep-arep, awake dhewe iki dudu bocah lolo sing ora duwe sapa-sapa. Gusti Allah yang Rama piyambak dadi tiang sepuhe awake dhewe kabeh. Sing ora bakal nuntun awake dhewe marang kasangsaran. Mestine Allah yang Rama, ramane awake dhewe kabeh iku bakale nuntun awake dhewe marang karahayon. Para sedulur kinasih, mula ayo padha sengkut anggene nglakoni apa sing dadi rencana-rencana becik mau. Aja dadi nglokro lan rumangsa tanpa daya. Sithik-sithik sambat, sithik-sithik ora rumangsa, rumangsa ora iso. Sithik-sithik nemoni alangan langsung mutung putus asa. Ana pakaryan becik ora ndang ditindakake mergo kakehan pertimbangan. Aja. Iki wayahe awake dhewe kabeh bangun pengarep-arep. Yen wong bangun pengarep-arep kuwi le nyambut gawe ya sengkut, tekun, rencana-rencana becik diuripi nganti tenanan. Yen ora padha karo sing diekspektasi, ora padha karo sing direncanakake, ora padha karo sing dikarepake, awake dhewe mung kari nyatet ana ing sembayange awake dhewe kabeh iki. Mesti Gusti bakal nyampurnakake apa sing dadi rencana-rencana sing padha dadi kersane Gusti. Awake dhewe iki eling anak-anake Gusti Allah yang Rama. Para sedulur, kanthi semangat lan pengarep-arep sing gedhe, ayo awake dhewe padha uga njaluk pangestu marang Ibu Dewi Maria, ibu ning Sang Kristus ya ibu ning awake dhewe iki kabeh. Awake dhewe iki kabeh perlu nyuwun pangestu kanggo rencana-rencanane awake dhewe kabeh. Awake dhewe pancen ngrasakake abot rekasaning urip, nanging awake dhewe duwe ibu kenya kang bakal paling paring panglipur, kang bakal mengestoni awake dhewe kabeh paring pitulungan, ya Ibu Dewi Maria piyambak, ibu ning Sang Kristus, ibu ning Allah lan ibu ning awake dhewe kabeh iki wong-wong sing ngimani Gusti. Berkah dalam Gusti tansah linuber kanggo awake dhewe lan brayate awake dhewe kabeh, kanggo rencana-rencana sing panjenengan gawe ana ing taun 2023 iki. Konjo ing asma dalem yang Rama, saha yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.